Tuwa kudune iso digugu. Lha kok ora iso digugu mergane sampeyan mau ngandhake nek Ngamarta komplang. Pandhawa sami teng kayangan. Ngamarta mboten wonten ingkang tenggo. Mula kula ngarep dhewe le mlaku supaya kula sing iso ngukup negara Ngamarta men diprisani dening para kawula. Ning sampeyan ngerti mboten? Ngamarta enten sing tunggu. Lah, sing tunggu sapa? Anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja komplit do nunggu negara Ngamarta. Kurawa bubar mawon tanpa kantenan. Diterajang dening Gatotkaca. Arep ndi? Bali. Lha kok Bali iki piye? Sampeyan ajeng maju maju. Sampeyan iku padha karo ngedu karo Kurawa karo anak-anak Pandhawa. Do mudhar kabeh man. Kula mundur, Kartomarma mundur, Satama nggledak. Durgampa mlebu ICU. Oh, enang sing tunggu. Mula aja niku nek mendengarkan keterangan niku dimake tenan, Man. Kowe iki wong tuwa kok ngeplaki. Ya sampean ku gawe cilaka Kurawa. Sing kandha nek Ngamarta suwung sinten? Kula tak takon. Pandya Betari Durgala. Mula saniki niku akeh kabar ngapusi. Kabar sing ora nyata. Nek cara saniki bocah ngarani hoax. Lho, sing jegok sapa kowe? Sing jegok jengkulmu mlocot ora. Niku kabar ora nyata. Kabar ora nyata ora dinyatake terus dilakoni. Lah entek-entekane kaya ngene iki. Surtayu babak bundas, Kartomarma babak bundas. Asatama tatu. Kurawa liyane bubar golek papan pendelikan. Pun pripun nek ngeten iki? Surtayu Kartomarma Asatama mundur sing tak jagake Ngastina iki duwe bantrongan. Sinten? Lha kowe. Kowe iki werku darane Ngastina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin, wah kula kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju, ora. Mane modar. Wong urip niku digawe kepenak man. Maju temu Antasena, modar malahin kula. Wis ning wani to. Nek wani niku wani. Nek Antasena niku pancen wong ampuh tenan man. Wong pengpengan tenan. Ning wani. Ayo ndelok-ndelok. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalang Suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Gandeng dina samengko ana wahyaning mangsa kala padha jugar nggone alaku tapa brata. Ora ketang sklimah pun Kakang wene ana ngerti Dimas mungguh apa ta sababe dene Siadi nglakoni tapa brata jroning sanggar pelanggatan dina samengko iki. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara. Barep kakangku. Werkudara piye? Pancen wis dadi niate Werkudara. Aja mek itungan dina najan taunana windanana. Yen durung ketekan pencangkane Werkudara, aku ora niat metu saka sanggar pelanggatan. Mula aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pindhan. Dene barep kakangku Janaka apa dene kembar sumusul kelawan aku mapan ning jroning sanggar pasemeden suci. Dimas ing mengkono pun Kakang kepengin ngerti apa ta sejatine ing nang ginebeng jroning penggalihing Siadi. Marata gage Siadi paringa utawa matur marang pun Kakang. Pun Kakang nedya midhangetake ing tetela Yayi Werkudara. Barep kakangku. Werkudara piye? Anane Pandhawa urip ana ing alam wadhak merga ana sing anak-anakake. Cetha kabeh padha ngerti yen to Pandhawa kuwi putrane Babu Kunti ing patutan karo Bapa Pandhu. Monggo Pandhawa 5 cacahe kuwi
ngibarate kaya dene rong wadah ingkang swadah sepisan. Barep kakangku aku apa dene Janaka wondene wadah ingkang angka loro ya kuwi Nekula lawan Sedewa. Monggo Pandhu bapakku lan Babu Madrim wis mapan ana ing tempat suci manjing ana ing alam pamancat. Ngerti yo, senadyan bocah wis ditinggal karo wong tuane, nanging wong tuwa isih padha nyumurupi marang tingkah kelakuane anak. Ujaring para sepuh padha ngendikake, ujaring para pinter padha nyebutake, swarganing wong tuwa kuwi dumunung ana ing tindak tanduke si anak. Yen anak tansah ngerti marang wong tuwa tata krama unggah-ungguh tansah ora ditinggal kuwi mujudake sawijining kasuwargan tumrape wong tuwa. Nanging nadyan sawijining wong tuwa duwe anak sugih mlegedhu saben dina isa munjung ingkung gajah paribasane marang wong tuwa. Yen kelakuane merosal bedugal kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk marang neraka jahanam. Dimas kadangipun ngakang apan kepara nyata aturing Siadi. Banjur apa sambung rapete Siadi kelawan kahanan ingkang mbok aturake ngembek kelawan Kanjeng Rama Pandhu tuwin Kanjeng Ibu Madrim. Barep kakangku nganti tekan dina iki durung lega rasane atine Werkudara sabab aku ngawruhi dhewe nalika Bu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendal mayang dening para dewa. Nganti temeka dina iki Bapa Pandhu isih mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Mula niatku mapan ana ing sanggar pasemeden suci iki mung napakake tapa brataku, napakake nggonku laku semedi supaya iso dadi daya kekuatan nggone Bapa Pandhu bakal teman ana ing kasuwargan jati. Niatku wis gembleng, niatku wis nyawiji, ora bakal aku metu saka sanggar pelanggatan yen Bapa Pandhu durung munggah ning kasuwargan jati. Barep Kakang Dimas kadangipun Kakang Nyai Werkudara bareng Siadi matur ing kaya mengkono tumuli gumregah penggalihipun Kakang Nyai ingkang mengkono pun Kakang Prasapa ora mung Siadi ingkang ora bakal metu saka pasemeden suci iki nadyan Puntadewa semono uga bakalan nyengkuyung marang apa kang dadi sedyaning sira Dimas Njodipati. Lamun Bapa Pandhu lan Ibu Madrim durung munggah ana ing kasuwargan jati pun Kakang ora nedya metu saka ing sanggar pelanggatan Dimas. Semantun ugi kula Kakang Mas, kula ugi badhe anjak njurung dhateng menapa dados sedyanipun Kakang Mas Njodipati. Nadan ingkang rayipun Arjuna mboten pojo-pojo kula badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi deling kelampan menapa ing dados gegayuhanipun Kakang Mas Panenggak. Semadyan iku kula Kakang Mas, kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng saged kasembadan gegayuhanipun Maduka Kakang Mas Werkudara. Inggih, nadyan ingkang rayipun Sadewa semanten ugi kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menapa ingkang dipun jangka dening Kakang Mas dereng kasembadan. Wah, bombong rasane ngatiku dene barep kakangku Janaka lan kembar nyengkuyung karo karepe Werkudara ing mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi Yayi pun Kakang nembe wae antuk dawuhing para sepuh apa pancen mengkono lelakoning Kanjeng Rama nggone mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Miturut saka petunganing pun Kakang teka ora ketemu nalar. Ora ketemu nalar sababe apa? Ngel sugenge Kanjeng Rama tansah nyramakake sugenge Rama marang tumindak ingkang becik. Ora nate sing nar saka ing kautaman, malah jagat iki nganti kebrebeken marang ngumandhanging Prabu Pandhu. Nalindra ingkang tansah njejegake kawibawan bebasan ateteken ati suci pepayung budi rahayu tansah bebantu marang para kawula. Nanging sabab apa Dimas teka sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu mapan ana ing kawah Candra Dimuka? Bareng kakangku nadyan dikaya ngapa sak becik-becike wong isih eneng alane, semono uga sewalike sak ala alaning wong ora ketang sithik mesti duwe
tumindak ingkang becik. Bapa Pandhu kuwi menungsa lumrah. Wondene menungsa kuwi ora sampurna watakane. Kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Kejaba saka kuwi Bapa Pandhu mapan ana ing Kawah Candra Dimuka pancen kudu nyaur kalawan utange nalika sugeng ana ing alam padhang. Nyaur kelawan utange nalika sugeng ana ing alam padhang. Dimas Marata coba blabarana ingkang sejati nalika Babu Madrim ya kuwi Gerbini adikku kembar. Babu Madrim nyidam kaworan kepengin numpak Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titihane Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Saka tresnane Bapa Pandhu kelawan Babu Madrim nganti direwangi munggah ana ing kayiwangan nyuwun ngampil Lembu Andini. Malah nalika semono Bapa Pandhu prasapa ana ing ngarepe Sang Jagat Giri Pratingkah yen to Sang Hyang Manikmaya paring ngampil wujuding Lembu Andini. Besok yen to Bapa Pandhu wis pinundhut dening panguwasaning para dewa saguh mapan ana ing Kawah Candra Dimuka. Kanthi kaya mengkono Bapa Pandhu gone mapan ana ing kawah ora perkara gone nandhang keluputan nalika sugeng ana ing alam padhang, nanging merga nyaur lawan utange itu nalika panjenengane duwe sumpah lawan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Dimas Werkudara, kena ngopo si Adi Teteh nggone nyaritakake lelakoning Bapa Prabu Pandhu Sawarga? Yo merga aku weruh marang kahanan lan lakon. Si Adi weruh marang kahanan lakon kepiye tegese? Aku weruh Bapa Pandhu cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Bapa Pandhu cemplungake ning Kawah Candra Dimuka, si Adi ngawuringani. Yo critane piye Yayi? Larah-larahe kaya ngapa pun Kakang kepengin ngerti. Nalika semono Bapa Pandhu gerah santet. Nalika sukune ketaman pusakane Prabu Trembuku. Jroning gerah santet para sepuh padha nunggoni tugul nunggu marang grahing Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Dumadakan tanpa kanyana-nyana ana angin sumrebet ingkang gawa kekes tumanduk ana ing kedaton negara Ngastina. Jebul kuwi mau kemayane Bathara Yama Dipati ingkang pasang panyirepan. Kabeh padha mblasah kaya babatan pacing. Merga kena daya sireping Dewa Yama Dipati. Ya ming ana wong loro sing luput saka panyirepan. Wong loro ingkang luput saka panyirepan mau sapa? Siji Kakek Abiyasa, loro aku. Aku karo Kakek Abiyasa ora kena dayaning sirep sing ditamakake dening Bathara Yama Dipati. Mula aku weruh nalika Bathara Yama Dipati nendhal mayang marang Sukmaning Bapa Pandhu. Nalika semono Sukmaning Bapa Pandhu digawa menyang kayangan. Ora kuat ngampah marang seseking dodo tumuli aku mlumpat nututi playune Yama Dipati. Nalika semono Kanjeng Hyang Wiyasa tumuli nututi kang dadi lakuku. Wah, bareng tekan kayangan kaya ngopo rasaku, kaya pedhot-pedhota jejantungku. Weruh Bapa Pandhu dilebokake ning Kawah Candra Dimuka. Nalika semono aku cancut tali wanda arep nututi nyemplung jroning kawah. Nanging dening Kanjeng Hyang Wiyasa dipenggak merga durung titi wancine. Mangsa kalane durung nekani. Kanjeng Hyang Sabtawarga paring dawuh karo aku, mulya-mulyaning wong tuwa, mulyaning Prabu Pandhu ing mapan ana ing Kawah Candra Dimuka, najan kudu nyaur utange nalika sumpah ana ngarepe Bathara Guru. Nanging persasat lenggahing Sang Prabu Pandhu kaya ning swarga. Yen to para Pandhawa tansah tumindak becik, Pandhawa tansah ngenake kautaman. Merga apa kang ditindakake dening anak wong tuwa ingkang weruh saka ing alam baka. Wekasan bakal bungah penggalihe semono rasaku durung marem, rasaku durung tentrem. Mula wektu dina iki aku nyoba mapan ana ing Pasmeden suci ingkang wigati. Aku bakal gawe srana supaya aku bisa munggahake Bapa Pandhu marang kasuwargan jati. Mula nadyan taunana windanana nggonku nglakoni semedya ning sanggar pelanggatan, yen dewa durung udanani panjaluke Werkudara
Wah, nadyan dadi batang ning kene tak lakoni bareng kakangku. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra rakin awang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kur kiri ro nanggono magawe gelari wang-wang Gumaregel penggaling nata ing Amarta Prabu Darmongsumo. Dume widhangan aturipun ingkang rayeng Jodipati Raden Haryawerkudara. Ing cipta sumpah prasetya Sangata Prabu Darma Jaka. Datanedya medal saking pasemeden suci menawi boten saged sembatan panjenenganipun ingkang rayeng Jodipati. Semanten ugi Raden Janaka. Datan mobah, datan mucik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas Sumara cayane. Lan nanging jagat nganti kaya golek Kencana. Sangya para Pandhawa gangsal wis prasetya jroning galih nedya nyuwargaken ing Rama nggih Sang Prabu Pandhudewayana mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka. Dadak sakoling mangke ana mendung tumiyong saking inggiling sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Dadya peteng dedet sanggar pelanggatan kaya ketaman Begawa. Dumadakan ana tatit ing nyigar punang mendung temah biar. Soroting Sanghyang Pratangga Pati mlebet jroning sanggar pelanggatan nyarengi tumedhahing Wang Pikula Narada nyang Ngejawantah merpeke ungganing mangapunten pukulun ndadosaken kejut raosing manah kula paduka pukulun ewang Kaneka putra ing pareng tedhak wonten ing pasemeden negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Kencang warudaya Bapak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Darma Kusuma ya ulun tampa. Kita ngadhep karo panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Puntadewa. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning ngasantosan. Paring maestu paduka kula namawakana kabagyaning gesang kula pukulun. Ah iya. Ngrata kakeku. Aku ngaturake basaku katura nrata kakekku. Wayah ulun Werkudara. Ulun tampa kita atur bekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggun lenggah. Ah iya wis ora kepenak praptaning. Pukulun Bathara Narada ning pasemeden negara ing Amarta iki Werkudara. Pukulun nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa kita ngabakti karo panjenengan ulun. Pangestu ulun tampanana ya kula Permadi. Kula mundhingga jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecap anggen jeng ngandika lenggah. Wis ora kurang prayoga. Nggone ulun tedhak ning Gatriya Praja ing Ngamarta. Pukulun bekti kula kunjuk, pukulun sembah bekti kula kunjuk pukulun. Kembar ulun tampa, ora lihat pangestu ulun tampanana ya kula kembar. Kula pun dinggo jimat pariping nggih kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Mugi kasekecapna anggen jeng ngandika lenggah pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Gane ulun prapta ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Pukulun ndadosaken kagiat sotaning manah kula. Dene tedhak paduka pukulun Sanghyang Kaneka putra inggih Sanghyang Narada wonten ing pasemeden negari Ngamarta. Menapa badhe paring pidana dhateng ingkang wayah pun Puntadewa upamiya mekaten monggo kula aturi paring dawuh kula mboten nedya selak tartemtu badhe nampi dawuh sabda pangandika paduka Hyang Pikula Narada nanging menawi paduka pukulun badhe paring ganjaran dhateng ingkang wayah lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken pukulun. Ah ya ngene ya Puntadewa. Sejatine prapta ulun ana ing pasemeden negara ing Ngamarta dina samengko iki
Merga napa dawuh pangendikane Hyang Pramesti Bathara Guru Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nalika semana nyumurupi marang kananing para Pandhawa nggone nganakake Tapa Brata ning jroning sanggar pelanggatan tumulun nuding lan panjenengan ulun supaya tedhak ana ing jroning sanggar pelanggatan ingkang wigati merepeki kelawan para Pandhawa mekaten pukulun inggih kejaba ulun bakal matedhakake sarta ndawuh Bathara Guru sejatine ulun bakal nyuwun priksa apa to ing dadi wigatine dina para Pandhawa mapan ning telenging sanggar pelanggatan pukulun menapa mboten langkung prayogi menawi paduka pukulun ing keparengan medhar pangandikan langkung rumiyin ndawuhaken timbalanipun Hyang Pramesti Bathara Guru ya ditakoni durung mangslan malah genti takon mboten napa kula badhe nglangkungi panguwaos sing kadiwatan nanging tata carane ngarcapada kedah mekaten menika pukulun dalah ya ora dadi ngapa Puntadewa yen manyen iki dadi karep kita ulun bakal waloka sejatine prapta ulun ana ing pasemeden negara ing Amarta dina samengko iki wigati matedhake timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru yen to kita Puntadewa tinimbalan sowan ana ing Kayiwangan dina iki uga bareng lan saklaku ulun mekaten pukulun ya menawi tetelo mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nyelaki dawuhipun Hyang Pikulun Manikmaya monggo pukulun menawi Hyang Pikulun Bathara Guru amiji swanipun ingkang wayah kula mboten badhe selak kula namung ndederek dawuh pangandika Paduka Sang Hyang Jagat Girinata lumantar paduka pukulun Sang Hyang Narada kita sago inggih mboten sagah sabab menapa pukulun yen ngono ora usah kangelan ulun bakal mboyong kalawan jeneng kita tumuli tata ingkang wigati ayo tak kanthi munggah ning kayangan Gusti Narada kakekku Werkudara piye perkara barep arep timbali munggah ning kayangan sakarmu yen pancen barep gelem ning aku njaluk keterangan sing gumathuk keterangan bab apa Narada kakekku didhawuhi dening Bathara Guru supaya nimbali sowane barep kakangku iya saya aku tak takon apa wigatine teko barep kakangku ditimbali ning Kayiwangan Werkudara apa yen perkara wigatine apa ulun mboyang ngerti ulun ki mung dewa winara dadi pujangganing para dewa ulun ki mung dadi kongkonaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah perkara iki mengko bakal diparingi ganjaran apa bareng widana ulun mboyang ngerti ora ngerti tenan dadi kowe dikongkon mrene kon nimbali titah sowan ning Kayangan mongko kowe ora ngerti apa yang bakal dumadya ning Kayangan ulun mboyang ngerti kuwi tenan ya tenan lahir batin nek nganti goro piye kok sik ta kowe kok mbledek wae iki apa ta kok ngoyak wae iki piye lahir batin ora ngerti yo yen pancen lahir batin aku ngakoni yen pancen kowe diresik lahir batinmu ning Titenono anggere kowe wani goro karo titah najan kowe wujuding dewa ning dewa sing tumindak goro lahir lan batinmu ora nyawiji lati lan atimu ora makarti Titenono wah ora jeneng nyepatani sekseke wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing longa-lunga kaya kebo Gusti lah sembrono kowe iki senengane nek ngucap kok sembrono ta Werkudara wah kena ngopo dadak wedi jarine wis lahir batin aku iki rasa ngomong kaya ngono kuwi nek kowe ngomong kaya ngono kuwi aku dadi tratapan yen kowe wedi mara coba saiki kowe kandha wigatine apa Puntadewa ditimbali ning Kayangan sejatine ulun ngerti ning mengulun wedi bakal ngandhakake merga wedi walating Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kowe jujur kok wedi ora ana bab sing jujur kok iso malati ora enek yen kowe jujur ora bakal kuwalat yen kowe goro kowe ora kuwalat karo Bathara Guru ning kuwalat karo ucapmu tak omong wis ta ora usah dadak dioyak-oyak kaya ngono kuwi wigatine apa wigatine Puntadewa iki bakal dipatrapi paukuman wah dipatrapi paukuman iya sebab apa dipatrapi paukuman lupute Puntadewa kakangku menyang endi
nek lupute kuwi aku ora ngerti. Ora ngerti apa goro? Goro. Anu ora ngerti. Wah, Anu ora ngerti. ora ngerti apa goro? Anu ora ngerti. Goro apa ora ngerti? Goro. Menurut saiki prasaja sebabe apa kok ditimbali kok diluputke? Sebabe Puntadewa siji wani nganggo asma Puntadewa, angka loro Puntadewa wani ngagem gegelung keling. Prabu sakit takon. Apa sebabe kok diluputke nganggo jeneng Puntadewa? Wangsurana pitakonku. Punta kuwi luhur dewa kuwi wis ngarani tegese keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli marang keluhurane para Jawata. Mula banjur diluputake dening Iwang Pilon Jagat Giri Pratingkah. Merga asmane Puntadewa kuwi ngungkuli luhuring Jagat Girinata. Saiki aku tak takon. Puntadewa kakangku nganggo gelung keling kok diluputke mergane apa? Mergane ngene Werkudara. Sing nganggo gelung keling ki mung para brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ingkang paribasane uripe para brahmana mau sak taju sak tatak karo para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak piturute kuwi diwenangake nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu brahmana, Nalendra kok nganggo gelung keling. Kuwi diluputake dening para Jawata. Dadi gone nganggo gelung keling diluputake. Iya, Saya aku tak takon karo kowe. takon apa meneh? Dewa meneng luputake Puntadewa kok lagi saiki. Ora kawit biyen nalika Puntadewa isih cilik monggo kelingan. Sing gelung keling kuwi dudu sapa-sapa ning Babu Kunti, ibuku ya ibune barep kakangku. Tegese nganggo gelung keling kuwi bocah wis nganggo gelung keling. Ning kena apa ning luputke kok lagi saiki. Dewa dia biyen ewo apa? Ning luputke nganggo gelung keling lagi saiki. Turta maneh Puntadewa nganggo jeneng kuwi sing maringi ya Babu Kunti, sing maringi Bapa Pandhu. Kena ngapa ning luputke ya lagi saiki. Ora biyen-biyen diluputke. Dewane dawa apa? Ayo mbah. Lho mbok ya ngerti kuwi ayo. Ha wis jeneng kaya ngono kuwi wis dadi watake to Werkudara. Wong sengit ki ora kurang penacat, wong seneng ki ora kurang pengalem, ngono kuwi wis dadi tembung Jawa sing wis wantah diucapake dening sapa wae. Ning bab perkara iki ulun mung dadi dewa kongkonan, ditimbali munggah ning kayiwangan. Yen ngono saiki yen Puntadewa ditimbali munggah ning kayangan. Aku sing ora ngentuke. Lho, dasarmu apa ora ngentuke? Mergane Bathara Guru ora tedhak dhewe ana ing negara Ngamarta mung kongkonan. Yen pancen Bathara Guru arep ngluputi Puntadewa, kudune rawuh dhewe ning negara Ngamarta, ora kongkonan kowe. Kok sik kok kowe iki aku ki dewa iki kowe. Arep kaya ngene iki pujangganing dewa. Yo, aku ngerti kowe pujangganing dewa. Ning wangune Bathara Guru sing tedhake ning negara Ngamarta lan ngendikake keluputane Puntadewa. Ngono kuwi lagi sah. Lah terus karepmu piye supaya kabeh mau adil? Supaya adil gandeng Bathara Guru lan nimbali Puntadewa nganggo wakil. Mula Puntadewa ora budal ning kayangan. Lho, kok ora budal? Sing budal wakile. Wakile Puntadewa sapa? Aku sing dadi wakile. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula saged dados wakil. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, tuwin Kakang Mas Panengah, kula saged dados wakil. Piye? Kula ugi saged dados wakil Pukulun. Rungokno kupingmu. Kadange papat kabeh dadi wakil, apa jeneng ora keluwihan. Wong siji diwakili wong papat. Kuwi kanugrahan tumraping para Jawata, mula barep kakangku. Kaya aja tindak nandi-nandi. Kowe lenggah penak ning negara Ngamarta. Wah, perkarane Bathara Guru sing ngluputke karo Puntadewa kakangku. Aku sing bakal nanggung. Janaka karo aku karo kembar sing bakal munggah ning kayangan. Nah, aku ngerti ya Werkudara, aku ngerti. Niatmu ki aku wis paham, tandani. Aku wis dong. Puntadewa ki wong ra duwe omong. Puntadewa ki wong ora kokean omong. Mula kowe banjur dadi wakil, merga aku ngerti kabeh apa dadi pandangane Iwang Pilon Jagat Giri Pratingkah mengko mesti bakal tok wangsuli. Ra ngono ta kuwi? Kuwi perkaraku dudu perkaramu. Merga srana aku munggah ning kayangan, siji dadi wakile Puntadewa, loro kabeh panjangkaku bakal kelakon. Penjangkamu apa?
kuwi perkaraku ora perlu ngerti. Wah, bocah kok ngeyeli ra jamak-jamak ta iki. Wah, lha piye? Puntadewa piye? Kula namung ndederek kersanipun ngadang-kadang kula, pukulun menawi Werkudara Janaka tuwin kembar. Samangke saged dados wakilipun ingkang wayah, kula namung jumurung ndederek. Wah, iki ya pinter saiki. Lah diwakilke adi-adine mergo dhek ora bakal iso wangsulan. Ha Puntadewa ki dikon apa-apa anane ya mung sendika dawuh, dikon apa-apa anane sendika dawuh. Sing kok ki omong ki Werkudara kuwi. Bocahe dlogak-dlogak kaya ngono nek omong pintere ora jamak. Wah, ora sakokean gunung tanpa guna. Ayo nek menyang ya menyang. Nek ora ya ora. Nek aku ora entuk makili malah babar pisan. Kabeh ora mangkat. Puntadewa ora ning kayangan, aku sakadang papat ora ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ditakokke Bathara Guru, ora nggawa Pandhawa, kowe ditukani karo Bathara Guru, dipecat nek dadi dewa. Wes, lambene kok senengane nyemerangi. Werkudara, Piye? yen pancen wis niat kaya mengkono, ulun mung kari manut. Yen pancen kita niat minangka wakiling Puntadewa, Janaka kembar uga niat dadi wakiling Puntadewa. Iya, ora apa-apa ngger, ora beber. Tak larepake wanasaning waktu jamipun. Brahmara remangos wong nyong ambreng kati karunaning kaswase yaneng marga memalakum ing menawi kula mekaten kula kantun derek sumangga kersa paduka pukulun. Ah, ya Werkudara nek pancen wis dian ayo. Budal marang kayangan ning tak jaluk kanthi laku panglimun aja nganti kawanguran dening para putra lancur Pandhawa lan para nayaka negara Ngamarta. Mundhak ora prayoga kedadeane. Dina iki ulun kondur makayangan Puntadewa. Pukulun Bathara Narada sembah kula nderekaken jengkar paduka. Ayo Janaka, monggo pukulun kula nderekaken. Marga kanggo aku njaluk pamit. Dimas kadangipun Kakang sing ati-ati ya Yayi Koko Prabu kula nyuwun pamit. iya Janaka sing ati-ati muga-muga kelakon penjangkaning para Pandhawa. Koko Prabu kula nyuwun pamit, Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya kembar. Ndak balang puja sesanti muga-muga nirbaya nirwikara. Ora nemulan swijapa padha lumaku budal marang kayangan. Wis ya Puntadewa ulun kondur makayangan pukulun sembah kuwi. Yayi garwanipun Kakang gawe kaget penggalihipun Kakang Sirasyadi tumuli munggah ana ing sanggar pelanggatan malah tumuli ngurkepi pepadanipun Kakang Yayi ana wigati apa mara gage matura Wara Drupadi garwanipun Kakang Gage Matura wong ayu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana sinuwun menawi kula kadak wilepat dene kula mirengaken menapa ing sampun kelampah wonten ing telenging sanggar pamujan mboten kinten babar pisan bilih paduka mentala ngiklasaken lampahipun kadang-kadang mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya monggo nyatanipun ingkang katimbalan sowan paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging gandeng ageng sih tresnanipun kadang padang paduka teka tumuli kadang-kadang paduka sagah minangka dados wakil jengandika sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun menapa paduka mboten kemutan bilih paduka lenggah dampar keprabon negari Ngamarta menika krana anggenipun kadang kula pun Dimas Werkudara bebasan banting raga budidaya supados sakmangke Pandhawa saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denduk nyuwun pangapunten mboten nama kula badhe ngungkit dhateng kejadening lelampahan namung nyatanipun bebasanipun paduka menika namung kantun nglenggahi klasa gumelar wonten ingkang yasa negari menika kadang kula panenggak tuwin kadang kula panengah nanging sabab menapa dene paduka mentala nyumurupi kasangsaranipun kadang nalika berbabak bang sumirat nalika semanten pasuryan abrit katandha lamunata Ngamarta duka yayasinipe eling-eling nalindra ingkang boten nate duka parandene menawi sampun mubal babaling kanepsut satemah karya hurking jagat
sigra mekar salirane Sang Puntadewa sak gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat. Drupadi garwaku wong ayu. Ora nyono babar pisan jebul kowe sing ngelingke karo aku Drupadi. Pandhawa dirusak dening para dewa. Ora dalah. Wong ayu, ayo keng jenak lan kepenak. Dewa ora mbalekake adi-adiku. Sungsang bawana pringgondani. Krana sawetawis wekdal para punden Pandhawa mapan wonten telenging sanggar pelanggatan. Monggo boten wonten ingkang dipun keparengaken hanyaket dhateng papan lenggahipun para Pandhawa. Mila lajeng tambuh ora sing manah kula menapa ingkang tindaken dening para Pandhawa. Dimas pun Kakang lan Siadi kuwi mung minangka putra. Apa ingkang tindakake dening para Pandhawa yen pancen Kanjeng Wuh Darmakusuma ora ngeparengake lancur Pandhawa padha mangerteni. Aja pisan-pisan Siadi lan pun Kakang wani cumalena mlebu jroning sanggar pasmeden suci, mengko mundhak malah nampa duka lan nampa dosa saka punden Pandhawa. Dintene wae, Kang. Aku percaya Pandhawa ki nek mlebu ning sanggar pelanggatan mesti ana wigati sing siringit. Ya mung anak-anak ora dikeparengake ngerti. Mula Kakang ora sah kidha penggalihe sawetara. Mung nek pancen genepe nganti sak candra para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan. Ora metu saka sanggar pamelengan. Nek pancen Kakang Antarja Kakang Garukaca ora wani mlebu ning sanggar pelanggatan, aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan. Aku tak nyuwun priksa keparenge Wuh Darmakusuma karo bapak karo majelik Janaka karepe piye, kersane piye kok ora kersa metu saka sanggar pelanggatan. Bapak Dimas ora wedi karo panjenengane Kanjeng Wuh Darmakusuma. Nek jane wedi ning nek perkara aku kuwi kepengin nanjeke bab kahanan sing saknyatane ora kleru to. Wong nyatane nek eneng apa-apa anak-anak ya bakal melu kapitunan. Mula disareke sawetara. Ora usah perlu piye-piye nunggu nang kene genepe sesasi ora metu saka sanggar pelanggatan. Aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan, Kang. Kagatrisan kapirang urinangkul kinempit-kempit dosa ngreknaning bawana. Oh, lho, Dimas. Lah kono buta semono gedene metu saka negara yaksa ingkang ageng semantenipun medal saking negari Ngamarta. Iya Dimas, kula kinten inggih namung menika ingkang badhe damel risak negari Ngamarta. Malah saking panyokra bawanipun ingkang rayi Mas Pandhawa tartentu kenging menapa saking pakardinipun yaksa menika. Aku kok lali ora omong to iki mau. Ayo ora paham kae. Nek aku ngerti ning Kakang Garukaca sajake wis para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan seminggu wae atine wis bingung ora karu-karuan. Kringete dileweran mergo mikir karo punden Pandhawa, Kakang Antarja ya semono uga. Bareng ana buta gedhe metu saka sanggar pelanggatan, Kakang Garukaca ngarani nek buta kae sing gendak sikor karo wong tuaku Pandhawa. Wah, jan. Wah, mbok arep otot kawat balung wesi, kowe ora menang karo kae. Sopo iki? Malah ngadak ning ngarepku. Ana buta gedhe metu saka negara Ngamarta. Ya, pancen aku buta gedhe. Nek ora semene ora gedhe. Ayo, kowe sapa ngaku wae Gatotkaca? Lho. Ngerti karo aku, ngerti wae. Kowe metu saka negara Ngamarta, cetha yen kowe gendak sikara karo pundenku Pandhawa, pancen tak sengaja. Yen kowe arep takon karo wong tuamu Pandhawa, saiki wis tak untal malang mlebu ning wadukku. Yen pancen kowe kepengin tak untal, mula tak babarke pisan potol dasmu, apa tanganmu cukup? Kowe arep nguntir sirahku sing gedene semene aja sumbar. Ayo ketokno kasudipianmu Aji Narantaka, Aji Brajadenta, Brajamusti.
aku ora bakal mundur sejangkah iki margane patimu mot gene kowe ming tak cothoke mbanyaki kok kowe arep menang karo aku ayo kowe teluk ora kowe mati aku mesti mati tetapi ateke kowe ora imbang karo aku ayo kaki kowe arep ngopo Gatut kok ora slenthik tiba atur rek temboki kowe kok ana awak rapopo kok Antarja yo kowe arep ngopo upasmu entekno slengi yo arep melu-melu wani karo aku ayo maju nek aku maju sing kiper sapa ayo lho kok malah omongane iki kowe sapa iya tak takon aku Antasena Pakdi lho Pakdi sapa sampeyan nganggo sandangan pirang-pirang rangkepo ping 1000 aku ora pangling nek kakangku karo kanca Kakang Antarja kae mesti ora ngerti mergo kae wonge ora tau nganggo petungan ming ngagan wekasan nuruti karo karep iya Pakdi Puntadewa to kowe ngerti wae kok iso dadi gedhe adem kok le iso dadi semono iya mergane apa ora usah dadak takon iki perkarane wong tuwa karepmu piye Pakdi arep tindak ngendi aku arep lunga saka negara Ngamarta tindak ngendi kowe ora perlu ngerti mung kakang-kakangmu ae lumpukno mrene kandhanono yo kandhanane aja kuwatir Kang ora apa Dimas rene lho Dimas kok malah nyawiji karo buta mau rene sik to rasa kok ngomong rene sik iya apa Dimas lungguh ngisor lho lungguh ngisor piye kewarat apa ora kowe lungguh ngisor nah tangane ngapurancang iya maju ngono kuwi oh iya lungguh ngisor iya Dimas Dimas kok malah dadi siji karo buta sing mangan para Pandhawa sing mangan para Pandhawa sapa buta iki mau tak takoni mangan para Pandhawa buta iki ra doyan iwak apa iya iki kowe duwe darah tinggi ya ta buta ora Kang sawang sing permana aja sembrono mrosok meniki aja nggunakake okol ning nggunakake akal ambo dikaya ngapa sing jeneng okol iki ora karo akal ngono Dimas malah di sampeyan ki satriya Kedung Senopati Wahyu Prawirandat Wahyu sak piturute kok ora iso nggunakake permana jati dimatke iki sapa Konjurarta salahke buta metu saka negara Ngamarta mangan para Pandhawa mati dening aku ayo kalah kowe musuh semene getangane gedene dibanding telapakane wis sak sirahmu kok ngantem kowe pisan modar sapa Dimas aku durung ngerti Kakang Antarja ora ngerti Dimas iki Siwa Darma Kusuma sing mekal sarirane merga mbok menawa kagol kogelan penggalihe aduh nyuwun Pak sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadawadana ora dadi ngopo ya mong aku eling karo kowe ya nggih cah bagus ngrampungi saking perkara aja agan gunakake kekuatan nanging gunakno marang tembung sing becik supaya kabeh tinemu rukun kabeh tinemu tentrem lho iki wis saken dawuh wis aku titip negara Ngamarta Wah Prabu badhe tindak dhateng pundi perkara iki bocah-bocah ora sah padha ngerti iki perkaraning wong tuwa
Antasena negara Ngamarta tunggunen aku tak neruske laku. Kok sik mbok nek entuk aku tak ngerti Pak Dea tindak ngendi. Ora usah melu-melu. Iki perkaraku reksanen Ngamarta jana kang pun ora nggunakake nganggo netra batin ning mung nuruti karo nepsu. Ayo sentek-entekane kaya ngono kuwi. Mung aku gumun Dimas, gumun apa? Wah Prabu jebul nek duka medeni. Mulane aja sok ngina karo wong sing ringkih. Aja sok ngece karo wong sing mung klemak-klemek. Nek wis nesu tenan lho kaya apa ae. Oh Prabu Darmakusuma iki ora tananate duka, ora nesu sampeyan wis weruh dhewe to. Kudine semono kae. Iya Dimas. Ha iya. Njur saiki awake dhewe piye? Semingkir. Lho kok semingkir? Iki nggone arep nggo limbukan. Oh iya Dimas. Yo, ndak salah kesuwen. Iya. Sawetawis wekdal jengandika anak Prabu Duryudana menika mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Menika mengko suraos saking kados pundi marang Ambaparana ingkang bapa ing Sukalima, Nger. Nggih, nggih anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan semanten ugi kula dereng saged andungkap kepareng paduka. Mugi sak mangke kepareng Ambaparana ingkang sejati dhateng ing bapa ing kepatihan. Nggih. Bawa Durna. Wonten dawuh. Paman Harya Sengkuni. Kula wonten timbalan nggih anak Prabu. Ugi andados ing kawuningan anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika istunipun boten kepingin tuwin kula boten badhe betahaken menapa-menapa namung istunipun meri raos ing manah kula meri perkawis menapa kabar ingkang sumebar para Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan monggo gadhahi ancas gegayuhan nerja nyuwargaaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika Paman Prabu Pandhu Diwayana. Mila mboten lega raos ing manah kula menawi kula tumunten nderek mapan wonten ing sanggar pelanggatan nulan dhateng menapa ingkang tindaken dening para Pandhawa. Syukur-syukur Nger, syukur. Menawi paduka tumunten nulan dhateng menapa ing dipun tindaken dening kadang-kadang paduka para Pandhawa. Menika ateges jengandika anak Prabu Duryudana menika nyengkuyung dhateng menapa sedyanipun para Pandhawa anggenipun kepengin nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Prabu Pandhu Diwayana. Menika sae nggih, menika sae. Tegesipun paduka menika uyung-uyung nyengkuyung sedyanipun kadang paduka para Pandhawa. Sing kandha sinten? Lho. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kula mboten badhe nyengkuyung sedyanipun para Pandhawa. Kula mboten badhe ngrojongi menawi dados gegayuhanipun para Pandhawa, nanging anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika meminta dhateng panguwasaning dewa. Supados sak mangke dewa paring wewengan dhateng pun Duryudana. Duwen dewa nampi dhateng menapa ing Pandhawa kacupeta. Gesangipun wonten ing alam padang. Pandhawa kedah ngatang-atang dados batang. Menika ingkang kula suwun dhateng para Jawata. Lho, nuwun sewu kok ngaten to, Nger? Jengandika lajeng tumunten nyuwun dhateng sangganing para Jawata supados paring srana pejahipun para Pandhawa. Lakar mekaten ingkang kula gayuh menika ingkang kula jangka. Nuwun sewu lho, Nger. Ajeng lepatipun menapa para Pandhawa teka paduka lajeng kepengin jang engkang pejahipun para Pandhawa. Menapa Pandhawa menika nggadahi kalepatan dhateng paduka anak Prabu Duryudana. Pandhawa gadah sedya nyuwargaken tiyang sepuh. Panjenengan malah teka badhe gadahi pikajengan damel srana pejahipun para Pandhawa. Wis ta Kakang ngrasa kakehan gunung tanpa guna. Wong nyatane kersane anak Prabu Duryudana kaya ngono. Sampeyan karo aku ki minangka dadi punggawa nayaka. Ora usah dadak matur ingkang akeh-akeh apa sing dadi kersane anak Prabu Duryudana kuwi. Kakang karo aku mung wajib nyendikani. Lan mugi dados ing kawuningan. Mula ping dados gegayuhan kula menika sejatosipun namung nengga dhateng tumapaking wanci. Lho, liripun menapa paduka paring dawuh mekaten? Krana Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga wonten ing dandang pangure sampun nyarujuki tuwin sampun budidaya. Supados sak mangke sampun ngantos Pandhawa menika lana gesang wonten ing alam padang Bawa Banduna. Sringastina Maha Prabu Duryudana alon nang andika
ana ngandika dhuharining sun Werkudara Sumarebak Gondo nalika semanten garu rasa mala dupa menyang ratus dadak sakuling mangke sumingkir kang Gondo arum kedadak anggondo amis bajeng banger tumedhang Eyang Pandya Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Batobat Duryudana tak tampa gawe gedhe ning ati kula lan pangestuning pun Eyang Tamanana ya nggih kula pundi jimat Dayanana ing kasantosan ingkang sekawit Kanjeng Eyang paring dawuh bilih badhe amudaneni menawi dados pamintanipun ingkang wayah pun Duryudana kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Eyang keparenga hamba Barana kados pundi pawartosipun menapa Pandhawa tasih gesang menapa sampun pejah Duryudana wonten timbalan mateni Pandhawa kuwi ora gampang nanging kanthi sarana pambudidaya kabeh bisa kaleksanan lho niki ngerti ya yen to dina samengko Pandhawa bakal tekaning mati nggih Duryudana liripun paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa aku mun atur karang Sang Hyang Pikulun Jatimurti ya Sang Hyang Pikulun Bathara Guru supaya gawe Sonapati ning para Pandhawa apa kang dadi ature Yang Wing Dandang Mangure itu napa dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah samengko Puntadewa lan sakadang-kadangane tinimbalan sowan ning kayiwangan wigatine bakal kacemplungake ning kawah Candra Dimuka Batobat kabar iki mengkene mau muga-muga dadi bunga atimu Duryudana aturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kabungan menika badhe kula sugata mawi tata upacara kedah kados pundi ora usah ndadakaken sing tak jangka ya Duryudana ingkang wigati apa kang dadi pamintamu wis ndak lulusake niki nanging kowe kudu eling Duryudana nalika semana kowe nyuwun kawani Hyangmu Pandya Betari Durga supaya gawe Sonapati ning para Pandhawa wis aku wis nyarujuki nanging nalika semana kowe uga wis nyarujuki lamun besok tekaning patimu lan sakurawamu kowe ora mapan ana ing tempat suci ora mapan ana ing alam antara nanging sok mamu dadi balaning baju barat dene ragamu lan sak raganing para Sata Kurawa dadi panganing para baju barat kowe sago lho Duryudana atus pundi paman pun mboten napa-napa wong mati niku ora ngrasake napa-napa dados balanipun anak utawi Pandya Betari Durga kula lan panjenengan ugi mboten kraos sampun nggih ingkang wigati kanikmatan donya menika saged dipun jangka kanikmatan donya saged dipun gayuh perkara mati benjang kula lan panjenengan sampun mboten ngraosaken menawi cara kula dipun sarujuki kemawon nggih ngaten paman Sengkuni inggih Eyang menawi celah mekaten jagat dados paseksek kula sak kadang-kadang para Sata Kurawa benjang menawi pecah sukmanipun dados balanipun Pandya Betari Durga wondene raganipun Duryudana sakurawanipun dados tedanipun para panjenengan yen mamancen kaya mengkono bumi langit wis nekseni lho kumrusak ning antariksa kae saiki dududan sinemeni nanging ae para-para kang padha nekseni ucape Duryudana mboten badhe selak kula putuku wonten dawuh dina samengko Ngamarta nedeng komplang nggih mula ketapno para Wadyabala Kurawa supaya ngejeki negara ing Ngamarta tak bantu saka Wadyabala Dandang Mangure yen Ngastina lan Ngamarta wis dadi siji sing nggadhampar Prabu Duryudana upama Pandhawa isih urip ora bakal duwe papan ora bakal duwe derajat pangkat Duryudana wonten dawuh kula dipun ketapaken sampun ngantos sak mangki wonten tiyang sanes ingkang ngejeki negari Ngamarta nyatanipun Ngamarta nembe komplang nggih ngestaken dawuh pangkatipun ingkang abdi benjang napa boten ketang sambung obor cara lintang ora kenceng ana dur lho pripun panjangkane anak Prabu Duryudana kasembadan sing pripun nggone kepengin gawe pati ning para Pandhawa dibiyantu dening Sang Pandya Betari Durga ing Dandang Mangure wah terus iki Pandhawa tinimbalan sowan ana ing kayiwangan nggih bakal dicemplungake ning kawah Candra Dimuka dipestheke wae yen to Pandhawa tekaning pati terus
Mula kowe didhawuhi supaya lumarep ning negara Ngamarta merga Ngamarta dina iki kumplang. Tegese ora ana ingkang ngrenggani. Kemaring anak Prabu Duryudana Ngamarta didadekke siji karo negara Ngastina. Aja nganti ana wong liya ingkang ngukup negara Ngamarta dur. Wah, dalah. Nggih, nek pun cetha ora eneng wonge. Menyang endi meneh tibaning negara Ngamarta kejawi namung wonten negari Ngastina. Lah, Kang mula saka kuwi mangkat aja kaya bocah cilik. Nggih, ngestaken dawuh. Ayo, entuk papan meneh, entuk panggonan meneh. Seneng-seneng rupian-rupian, suka-suka parisuka. Pandhawa tekaning pati nang kayangan kowe karo aku ngukup negara Ngamarta. Yen kula pun wadya para dubriksa saking Dandang Mangure. Minangka dadi pengajeng para dubriksa kula dumadung dawuh. Pandya Petari, Jaramaya, kula wonten dawuh. Dina samengko kowe aja bali marang Dandang Mangure. Nanging kabeh para wadya bala buta berkasaan jim setan. Padha ngodol lakuning para Sata Kurawa. Laku dedemitan ngawat-awati lakuning para Sata Kurawa bakal kejeki negara Ngamarta. Mekaten iya. Yen nganti mengko Kurawa wis lakon ngejeki negara Ngamarta, kowe bali sak kancamu. Yen nganti ana bobol boroting lakon, ana lakon ingkang nyandung trimpet lakuning para Sata Kurawa bantunen Jaramaya. ngestaken dawuh. Prastawa dawuh Paduka Gusti kula. Sang Pandya Petari Durga lajeng pangkatipun para adi benjang menapa ora ketang sambung ngobor tentang mangkat dina iki. Nggih, Kurtayu. Iya, Antasena. Walah meh persis. Nganti tak kira Pakdhe Kartomarma bareng weruh rambuté gondrong. Pakdhe Surtayu. Iya. Anakku lanang Antasena aku ingkang prapta ning negara Ngamarta. Wigatine apa, Dik? Kok segelar papan Wadyabala Ngastina prapting negara Ngamarta? Ya sejatine ngene Antasena. Aku krungu kabar yen Pandhawa ninggal praja Ngamarta. Muluk keparenging Kanjeng Bapa Prabu Duryudana Kurawa kene nyelametake negara Ngamarta. Kose nyelametke tegese piye kuwi? Nyelametke aja ana wong liya ingkang bakal ngejeki negara ing Ngamarta mergo antaraning kula lan Pandhawa ki isih sedulur. Oh tegese Ngamarta aja nganti dijeki dening wong liya mergo Ngamarta kumplang. Ngono to kuwi? Iya, nggih. Mula kang wektu iki aku njaluk kaludhangan marang kowe Antasena semingkira. Para Kurawa bakal mapan ana negara Ngamarta. Mbetengi negara Ngamarta aja nganti ana mungsuh sing wani ngukup negara Ngamarta. Nek Antasena ki wong bodho tak kira wenehi dalan, Pakdhe. Ning gandeng Antasena ki sak ora-orane S1. Mula nyuwun ngapura kabeh ngendikane Pakdhe kuwi tak pitung. Tok pitung tegese piye? Aku wis hafal watak wantuning para Kurawa. Aku wis ngerti pambeganing para Kurawa. Mula nek nganti Pakdhe sakurawane iki arep mlebu negara Ngamarta, padha karo aku masrahke Ngamarta ki marang para Sata Kurawa. Nek nganti mengko para Pandhawa kundur marang negara Ngamarta, aku bakal nampa duka. Mula Ngamarta kuwi ala becik bener luput. Kanane kaya ngapa aku sing tanggung jawab. Lho, Antasena, apa Pakdhe? Apa kowe ora percaya marang para Sata Kurawa? Percaya, sampeyan ki pepundhenku. Sampeyan ki wong tuaku. Ning aku ora pangling karo pambeganing para Sata Kurawa. Pambegane wong atu amu Sata Kurawa. Milik gendong lali. Tegese mesti bakal milik barang sing dudu darbeke. Mula kang saka kuwi nek Pakdhe sakurawane ora gelem semikir saka negara Ngamarta, nuwun sewu. Nek aku kepeksa wani karo Pakdhe-pakdheku Sata Kurawa. Yen perlu tak babati gamane tak gulungi gendirane Pak. Pancen bocah ora kena diapusi. Ya, Blaka Suta blakotang terus terang. Pancen niate Kurawa prapting negara Ngamarta mung kepengin ngukup negara Ngamarta. Tegese dadekke siji karo negara Ngastina. Mula rasaku kan gulung tanpa guna. Yen kowe dadi pepalang tegese kudu mati Antasena. Yen Antasena tekaning pati Ngamarta dadi kukupane negara Ngastina. Lah rak tenan to, mau-mau omong ngono ora sak kopian omongan, Dik. Nek ngono Pakdhe sakrawane kudu tak singkirke. Wani karo wong tuamu sing tak wedeni apamu. Leno mangin tebak dadamu marganing patimu sing leno praktek laris. Tuwa kudune iso digugu. Lha kok ora iso digugu mergane? Sampeyan mau ngandhake nek Ngamarta kumplang. Pandhawa sami teng kayangan. Ngamarta mboten wonten ingkang tengguh. Mula kula ngarep dhewe le mlaku
supaya kula sing iso ngukup negara Ngamarta men dipresani dening para kawula. Ning sampeyan ngerti mboten? Ngamarta enten sing tunggu. Lah, sing tunggu sapa? Anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja komplit do nunggu negara Ngamarta. Kurawa bubar mawon tanpa kantenan. Diterajang dening Gatotkaca. Arep ndi? Bali. Lha kok bali iki piye? Sampeyan ajeng maju maju. Sampeyan iku padha karo ngedu karo Kurawa karo anak-anak Pandhawa. Do mudhar kabeh man. Kula mundur, Kartomarma mundur, Satama gledak. Durgempa mlebu ICU. Oh, enang sing tunggu. Mula sone niku nek mendengarkan keterangan niku dimake tenan, Man. Kowe iki wong tuwa kok ngeplaki. Ya sampean ku gawe cilaka Kurawa. Sing kandha nek Ngamarta suwung sinten? Lho tak takon. Pandya Betari Durgalan. Mula saniki niku akeh kabar ngapusi. Kabar sing ora nyata. Nek cara saniki bocah ngarani hoax. Lho, sing jegok sapa kuwi? Sing jegok jengkulmu mlocot ora. Niku kabar ora nyata. Kabar ora nyata ora dinyatake terus dilakoni. Lah entek-entekane kaya ngene iki. Surtayu babak bundas, Kartomarma babak bundas. Asatama tatu. Kurawa liyane bubar golek papan pendelikan. Pun pripun nek ngeten iki? Surtayu Kartomarma Asatama mundur sing tak jagake Ngastina iki duwe bantrongan. Sinten? Lha kowe. Kowe iki werku darani Ngastina le. Nek nganti kowe kalah karo anak-anak Pandhawa, nek cara aku isin, aku kok biasa. Ora isin, mboten, ora maju, ora. Mane modar. Wong urip niku digawe kepenak man. Maju temu Antasena, modar malahin kula. Wis ning wani to. Nek wani niku wani. Nek Antasena niku pancen wong ampuh tenan, Man. Wong pengpengan tenan. Ning wani. Ayo ndelok-ndelok. Ndelok-ndelok piye? Oh, ndelok-ndelok. Sampeyan kudune mikir. Wong tuwa niku nganggo mikir, perang niku entuke napa? Kula niku padine anak-anak Pandhawa. Kok kula marahi perang anak-anak Pandhawa niku napa mboten disin-isin karo wong kono-kono? Mbok ku mikir, Mas. Ning iki anak Prabu Duryudana ngersake Ngamarta didekke siji karo Ngastina. Oh, dekke siji mung kali dawuhe penak wae. Ning sing wani Antasena niku sapa? Lho, kowe mau muni wani, ora wau. Mau karo saiki iki rung ana gatalan dina mestine isih wani. Oh, wong niku ya suwe-suwe iso ora wani, suwe-suwe iso ora wani. Wani ta. Oh, delok-delok ya. Oh, mutar tenan ya. Ning wani. Waya. Muni wani ngono to. Tak aku sing nantang. Muni wani kok aku sing nantang. Oh, delok-delok. Wani to, Do. Wani. Wani tenan. Tak tantangke aja kuwatir. Antase. Lah iki cahe. Iki lho wonge. Mang tandangi dhewe. Ora urusan. Iki nek ora mlayu ngrekosake aja. Arep ndi? Arep merana. Rene dhisik. Aku ki mbahmu lho Antasena ora bertulis Mbah. Ning rene sik. Rene sik tengok sing apik. Lungguh sing apik. Iya. Sing ngetapke Kurawa arep mlengket Ngamarta sapa? Mbah, sing ngandhake sing ngepyake Kurawa tekan Ngamarta sapa? Aku. Sing akon anak Prabu Duryudana. Tak takon sebabe apa kok sampeyan ngetapke Kurawa? Pandhawa lunga. Lungane nendi? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti.
Rapi tenan, ora ngerti. Nek ora ngerti ya wis. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa? Janjane Kurawa iki niate piye to? Kok pendak-pendak Pandhawa ora tau marahi Kurawa, kok Kurawa mesti marahi Pandhawa iki janjane karepe piye? Anak Prabu Duryudana ngersake Pandhawa mati. Pandhawa mati. Heeh. Lah salahe Pandhawa? Ora salah. Oh ngono. Ya wis, matur nuwun ya, Mbah. Padha-padha. Wis, aku tak rono ya. Rono ndi? Rono. Kena rono ning aku njaluk karo kowe. Saka kene tekan kono nyanyi. Nyanyi apa aku ki wis tuwa lho Antasena. Ora macem-macem ah. Isin aku nyanyi po tak kepruk watu sirahmu semene wae. Ning sak banter-banterku nek nganti ora gelem nyanyi kepruk watu sirahmu. Apa ya? Mentak-mentak. Ya. Wis. Sik ta ngeleng-eleng cakepane. Nek nganti kleru tak tuthuk. Ha iya, saka kene tekan kono joget nyanyi nek mandeg buandem watu kowe. Masa ora entuk mandeg? Ora entuk kudu nyanyi terus. Mentak. Mentok. Tak kandhani. Ha kene iso. Oh, tak tuthuk watu kowe. Iya. Iya. Galake ra jamak-jamak madhep rono kowe wis. Engko tak bandem ora madhep rono. Mentak. Tangane joget. Karo mlaku. Mangrepamu. Aku isin ya Antasena. Ora kena isin. Syarat kok tekan kono anggere mandeg tak ajar kowe. Tak bandem watu. Wak bandemi watu kae banget. Kok kowe sedia watune apa kowe? Aku bar ngerit kok. Mentak. Nah, takkan. Bokonge. Ndasmu kuwi. Mengerut. Terus anggere mandeg tak bandem. Sini hamba aja nelek ngetok ana kandang wae enak ngarep ora nyambut gawe man sampean wong tuwa napa bocah pateh kok mentak-mentok isin lho tekan golongan niki kudu teng Astina lho niku teng Amarta mentak-mentok sawene dhewe mbok mikir mentak tak kandhane man mbok gagas to sampeyan niku umure pinten tua kok nyanyi mentok-mentok sampeyan niku patih nek wong nomor teng Astina mentak-mentok sawene dhewe ora isin kula nek kaya ngoten niku mentak man sampeyan kena deleke ora mentok oh sedan kabeh man Kurawa nyedhaki negara Ngamarta iya mula aku ora wis matur karo Kakang Garkaca to sak tindake Siwa Ngamarta kowe karo aku dititipi negara iya aja nganti lirwa ya Kang ya Dimas ora bakal aku bakal bali marang Pringgondani yen durung ana keterangan kundure besok apa pepundhen Pandhawa bagus aku ya ngono ora bakal ninggal negara Ngamarta yen durung ana keterangan kundure sok kapan pepundhenku para Pandhawa ayo Kang dirondani meneh negara Ngamarta sing bibit aja nganti ana ing Marorjol saka Selaning Garu mengko mundhak kowe karo aku nampa dukaning pepundhen Pandhawa ayo Dimas Antasena aku tak ngrondani lumantar Dirgantara ya sewak saka Pandangan Ulun iki Werkudara aku ingin dadi juru wicara
Mula wektu dina iki paringa dawuh kowe arep takon perkara apa? Aku bakal wangsulan. Nanging sadurunge aku menehi wangsulan, guru kakekku, rembuku iki bakal tak omah-omahi dhisik. Nggonmu menehi pitakonan karo Werkudara, aja linambaran rasa gedhing keburu sengit. Merga yen mun menehi pitakonan karo Werkudara, mbok lambari rasa sengit. Nadyan nggonku wangsulan mau sak temene bener, bisa uga mbok enggokake dadi salah. Semono uga sewalike. Mula yen bener-benerno, yen salahno, aku ora apa-apa. Werkudara, ulun ora bakal ngilaki apa kang dadi atur kita. Yen pancen atur kita bener, ulun bakal benerake. Nang yen atur kita mengko luput, ulun uga bakal ngluputake. Yo, aku manut. Waton aku matur iki mau lambarana nganggo rasa tresna, aja rasa sengit. Mergo yen apa wae sing dilambari nganggo rasa sengit, nadyan wis dikandhakake kanthi jujur, ewadene diarani ora jujur. Kuwi ngono kabeh wis kelakon ngono nang ndi-ndi. Iya, Werkudara. Nah, rak tenan to, bocah pintere ra jamak-jamak. Wis. Monggo Dik, latri enggal paring dawuh. Werkudara. Kadang kita tuwa Puntadewa luput krana nganggo asma Puntadewa ing ateges ngasorake kaluhuraning para Jawata. Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani. Mula Puntadewa keluputan tumuli ulun timbali menyang kayangan ing wigati bakal ulun patrapi pidana. Hose sing jeneng nganggo dewa ora mung Puntadewa tok, nanging uga ana titah sing jenenge nganggo dewa, Baladewa. Kaya jenenge nganggo dewa, Bala wis ngarani Wadyabala, dewa wis ngarani. Tegese Baladewa kae malah ngungkuli marang panguwasaning para dewa. Sabab dewa-dewa dianggep balane karo Baladewa. Mula Puntadewa yen mbok luputke aku ora trima. Sababe apa kita ora trima lan sababe apa dasar kita apa? Dasarku mung siji, tembung Puntadewa, punta tegese luhur, dewa wis ngarani. Mula pambeganing Puntadewa kae nadyan titah semantah, nanging pambegane tanpa beda utawa ora ana ingkang ngungkuli nadyan para dewa ning kayiwangan. Ora ana ingkang ngungkuli pambeganing Puntadewa kakangku. Mula coba saiki petungen, nendi enek ing atase wong urip ning alam padang nyawane dijaluk karo sakupadaning urip, diwenehake mongko kuwi kanggo kabagyaning wong liya. Yen ora Puntadewa kakangku ora bakal iso kelakon. Mula wis ora jeneng aneh yen Puntadewa tumuli nganggo asma ingkang wis diagem saiki yaiku Puntadewa. Merga luhure bebudening Puntadewa ora ana ingkang padha ning jagat. Nadyan dewa wae ora ana ingkang kembari marang luhur bebudene kakangku si Puntadewa. Waduh, kowe mutiar ora. Ya, jawabane ya apik ngono to ya bener. Kuwi tembung Puntadewa. Tur maneh bola-bali tak kandhak karo Narada kakekku. Kena ngopo dewane lagi ngluputke saiki? Kok ora biyen duk nalika Babu Kunti lan Pandu bapakku menehi jeneng Puntadewa karo kakangku. Yen pancen kuwi dianggep salah, kudune biyen-biyen dewa mudhun ning jagat lan elek-elek karo wong tuane Puntadewa. Aja nganggo jeneng Puntadewa mundhak ora prayoga. Ning sabab apa ning ngluputke lagi saiki? Wah, mesti eneng dom sumuruping banyu. Mesti ana wong sing ora seneng karo Pandhawa, tumuli golek luput-lupute para Pandhawa. Klebu lupute kakangku Puntadewa, diluputke mergo nganggo jeneng Puntadewa. Waduh, pripun Di? Nggih Kakang. Inggih pripun? Kalajeng kendel menika pripun kok gembos niku pripun? Werkudara pangsulane ya sarwa bener ngoten kok. Nggih Kakang, tasih wonten pitakonan. Ha iki monggo dipun tangletaken. Ya, yen pancen pangsulamu kaya ngono Werkudara, ulun tampa. Syukur yen kowe gelem nampa. Mergo nadyan kowe ora gelem nampa ning tumrap aku bener. Tumrap kowe luput mangsa baranga nggonmu metung. Perkara wangsulan iki bener lan lupute tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo tumrap Werkudara bener ing jagat kuwi bener telu. Benere dhewe, bener bebrayan lan bener sejati. Benere dhewe kuwi wong liya ora bener ning bener tumrap aku. Bener ing bebrayan kuwi wah kingsir. Saiki iya, sesuk iso ora. Saiki ora, sesuk iso iya. Wontene bener sejati kuwi bener sing gawe jagat.
Mula wangsulan kuwi tak pasrahke karo sing gawe urip. Yen pancen luput Werkudara saguh nampa pidanane, yen pancen bener tumraping sing gawe urip, tumrap aku wis dadi pemarming atiku. Iya Werkudara. Yo, saiki kaki pitakonan sak banjure apa? Puntadewa keluputan karana wani ngagem gegelung keling. Mula Werkudara Puntadewa kudu lebokake ning Kawah Candradimuka. Ora usah tak baleni wangsulanku. Gelung keling sing diagem dening Puntadewa kae sing gelung Ibu Kunthi. Kae sing dandani wong tuane Puntadewa. Kudune yen pancen arep ngelekake kaya nalika kowe ngrebuk perkara jeneng. Nalika isih bocah Puntadewa wis nganggo gelung keling. Nanging kena ngopo lagi saiki mbok luputake. Aku percaya guru kakekku ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Dina iki pancen ana menungso sing munggah ning kayiwangan, mbuh menungso, mbuh dewa ingkang ora seneng karo para Pandhawa. Wekasan golek lupute para Pandhawa sing diluputke barep kakangku. Ora usah dadak kowe selak. Yen kowe jujur, tegese kowe netepi darmane dewaning para dewa. Yen kowe ora jujur, muga-muga mandya ucape Werkudara. Kowe dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing ora ana nyatane babar pisan. Wangsulanmu kabeh bener, nanging tetep kita bakal nampa paukuman merga tumrap aku Puntadewa tetep luput lan kita tetep minangka dadi wakiling Puntadewa kudu nampa paukuman saka panjenengan ulun. Yo, aku ora bakal wegah, aku ora bakal silak. Ternyatane tak gawe yo dadi wong bener, tak wangsulana pitakonmu, nanging nyatane ku wis linambaran rasa sengit karo Puntadewa. Nadyan kabeh wangsulanku bener, tetep bae Puntadewa bakal nampa paukuman. Mula Werkudara sing dadi wakile. Aja ketanggungan Bathara Guru yen arep matrapi pidana karo aku sak sedulur. Aja mung pidana entreng-entrengan, ning babar pisan pidananen sing abot Werkudara. Werkudara piye ta? Kita kok malah njaluk dipidana sing abot ki piye? Broto kakekku ora usah melu-melu, iki perkaraku. Yen pancen kita njaluk dipidana ingkang abot, apa ingkang kita pilih? Yen keparengake aku cemplungno ning Kawah Candradimuka. Werkudara! Cangwarujaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe? Werkudara kita ki piye? Kawah Candradimuka kuwi pasiksan papan pasiksan. Panase kawah kuwi 1000 panase marcapada. Lah kok kita malah nyemplung Candradimuka ki ketekaning pati piye? Wah, pancen wis tak niati nggonku bakal nampa pakumane Bathara Guru. Dina samengko langsung dadak walang ati. Tuturna dalane kang papan ning Kawah Candradimuka. Adhiku tak gendonge, aku tak nyemplung dalem ing Kawah Candradimuka. Wah, bocah iki ku malah ora prayoga kedadene. Roto kakekku ora usah melu-melu. Iki perkaraku tak sandangi dhewe. Yen pancen kita kepengin kecemplung kawah, ulun ayogyani lan ulun sarujuk kalawan apa kang kita aturake. Yen pancen kowe sarujuk kalawan apa kang ndak kandhakake. Jlamro wonten dawuh Lulus Dewa. Wonten dawuh, Mas. Kowe ikhlas mati, mboten ikhlas sabab menapa? Nggih, kula ikhlas lahir batin. Nggih, kula ikhlas lahir batin. Wis krungu dhewe. Adhiku ora ana sing mesgul atine. Yen ngono ulun bakal pengonan Yamadipati anjabel nyawa kita. Ora usah mbok jabut nyawane Werkudara. Monggo yen aku tekan Kawah Candradimuka mesti tekaning pati. Tutuno dalan sing anjuk ning Kawah Candradimuka. Metu dalan iki kita bakal praktek papan pasiksan langgeng ya kuwi Kawah Candradimuka. Jlambrong kembar tak gendong.